Sugeng pepanggihan malih para sedherek ingkang kinasih ing dalem asmanipun Gusti Yesus Kristus kaliyan kula Pendeta Hari Susanto wonten ing program Piwucal Sekolah Sabat kagem nyinau dawuh pangandikanipun Gusti Yesus Kristus. Lan sakmenika kita sampun dumugi wonten ing piwucal ingkang kaping gangsal nganti irah-irahan sumunar ing wayah wengi. Sumangga kita ndedonga. Gusti Rama ingkang wonten ing swarga, kawula nyuwun pepadang lumantar Roh Suci paparing paduka, anggen kawula nyinau dawuh pangandika paduka supados kawula mangertosi, kawula saged nindakaken wonten ing pikesangan kawula. Ing dalem asmanipun Gusti Yesus Kristus kawula sampun ndedonga. Amin. Para sedherek ingkang kinasih ing dalem asmanipun Gusti Yesus Kristus, minangka ayat natsipun kapundhut saking kitab Filipi pasal kaping 2. Ayatipun kaping 11 ngantos gangsal welas. Samubarang kabeh lakonana tanpa nganggo ngrundel lan madoni, supaya ana ing satengahing umat sing kablinger lan mursal, kowe padha dadi putrane Gusti Allah sing sampurna, resik lan tanpa cacat, menawa martakake Injil ana ing satengahing wong-wong mau. Para sedherek ingkang kinasih dalem asmanipun Gusti Yesus Kristus, minangka wiwitan anggenipun Gusti Allah nindakaken pakaryan wonten ing alam donya menika, anggenipun nitahaken langit bumi lan sedaya isinipun menika, Gusti Yesus, Gusti Allah miwiti pakaryanipun nggih menika kanthi nitahaken pepadang ing dinten ingkang sepindah. Pepadang minangka piranti ingkang sanget penting ingkang dipun betahaken dening pikesanganipun menungso. Lan kados dene pepadang ingkang sampun dipun paringaken dumateng menungso minangka peparing ingkang sae anggenipun Gusti Allah menika nitahaken manungsa wonten ing alam donya menika. Pepadang ugi menika minangka gambaran bilih ing gesang kita menika saestu mbetahaken pepadang. Kados dene menawi kita nindakaken sedaya pakaryan menika, menawi mboten wonten pepadang menika kita mboten saged nindakaken menapa kemawon ingkang dados pakaryan kita sedaya. Para sedherek ingkang kinasih ing dalem asmanipun Gusti Yesus Kristus, anggen kita nderek Gusti Yesus menika ugi dipun sebat bilih kita menika sampun nampeni pepadang. Krana Gusti Yesus menika nggih menika pepadangipun piyambak. Kados dene kaserat ingkang wonten ing kaserat wonten ing kitab Yohanan utawi Yohanes 8 ayat kaping 12 mekaten dawuhipun Gusti Yesus ngandika maneh marang wong akeh sing padha ana ing padalemane Allah mangkene, aku iki pepadanging jagat. Wong sing ngetut mburi aku bakal oleh pepadang sing nguripi. Wong mau ora bakal mlaku ing sajrone pepeteng. Gusti Yesus terang ngandika bilih piyambakipun menika pepadangipun jagat. Sinten kemawon ingkang sampun nderek dumateng Gusti Yesus menika sampun pikantuk pepadang. Nggih menika tiang-tiang ingkang boten lumampah wonten ing pepeteng, nggih menika sampun lumampah wonten ing pepadang krana Gusti Yesus menika sampun paring pepadang dumateng kita. Lan nderek Gusti Yesus menika ugi ndadosaken kita sedaya ugi dados pepadang. Dados boten namung Gusti Yesus Kristus piyambak ingkang sampun dados pepadang, nanging kita sedaya ugi sampun dados pepadang, nggih menika pepadang ingkang saking Gusti Yesus Kristus. Menawi kita waos wonten ing kitab Matius gangsal ayat kaping 11 mekaten dawuhipun, kowe kuwi umpamane kaya pepadang sing dibutuhake dening wong sajagat kabeh. Kutha sing ana ing dhuwur gunung kuwi ora kena dialing-alingi. Dados kita menika sampun menawi sampun pitados dumateng Gusti Yesus, sampun nderek dhateng Gusti Yesus lan sampun nampi pepadang saking Gusti Yesus. Pramila sakmenika kita sedaya ugi dados
pepadang ingkang madangi jagat menika, jagat ingkang kebak ing pepeteng menika, madangi tiang-tiang santes ingkang sampun lumampah wonten ing pepeteng. Krana kita menika sampun mantulaken pepadang saking Gusti Yesus Kristus. Dados umpamanipun Gusti Yesus menika kados dene srengenge, kita menika kados bulan. Nggih menika bulan menika mboten anggadhahi pepadang piyambak. Nanging pepadang menika namung mantulaken pepadang ingkang sampun dipun paringaken dening srengenge menika. Lan kita sedaya menika mboten wonten ingkang anggadhahi pepadang. Mboten wonten ingkang sae, mboten wonten ingkang leres, mboten wonten ingkang suci. Kita sedaya menika saged pikantuk pepadang lan saged dados pepadang menawi kita menika sampun pikantuk pepadang saking Gusti Yesus Kristus lan kita menika mantulaken pepadangipun Gusti Yesus Kristus menika kados dene bulan menika mantulaken pepadangipun saking srengenge. Lan para sedherek ingkang kinasih, menawi kita sampun dados pepadang, anggen kita gesang menika saged nyebabaken tiyang sanes menika rawuh dumateng Gusti Allah. Menawi kita umpameaken kados dene laron menika menawi wonten musim laron menika menawi kita badhe nangkap utawi nyekel utawi nglumpukaken laron-laron menika gampil sanget. Nggih menika kanthi ndamel lampu utawi pepadang wonten ing satunggaling panggenan, lajeng mangke laron-laron menika dugi ing pepadang menika, dugi ing lampu menika, lan menika badhe ngumpul wonten ing mriku. Nah, kados dene ugi menawi kita badhe jiret utawi badhe mundhut ulam wonten ing kali, kados dene menika wonten ing lautan ugi nggih saged, menawi menika ing wayi dalu ingkang peteng sanget menika cukup kita ndamel lampu lan sampunipun lampu menika dipun uripaken sampun wonten padang pramila ulam-ulam menika kala wau ngumpul lan malah lompat dumateng panggenan kita. Nah, para sedherek ingkang kinasih, anggen kita beto tiang sanes dumateng Gusti Yesus Kristus menika sejatosipun boten ewet menawi kita menika sampun dados pepadang. Menawi kita sampun dados pepadang, plan pepadangipun menika sampun dipun tingali dening tiang sanes. Pramila tiang-tiang wonten ing pepeteng menika lajeng dugi dumateng kita krana kita menika anggadhahi pepadang. Nah, kita menika madangi jagat ingkang kebak pepeteng supados tiang sanes menika selamat, supados tiang sanes menika mboten kesandung, supados tiang sanes menika mboten dawah dumateng ing margi ingkang salah, mboten supados tiang sanes menika mboten dawah dumateng ing jurang. Pramila kita kedah madangi tiang sanes ingkang sampun lumampah wonten ing pepeteng. Lan menawi kita sampun dados pepadang, pramila ginanipun nggih menika supados kita saged ningali margi ingkang leres. Menawi kita menika sampun dados pepadang, boten namung kita piyambak ingkang lumampah wonten ing margi ingkang leres, boten kesandung, nanging tiang sanes ugi saged kita tuntun lumampah ingkang wonten ing margi ingkang leres kados dene Yesus Kristus nggih menika ingkang sampun dados pepadang. Lan anggen kita sampun dados pepadang menika saged beto tiang sanes lumampah wonten ing margi ingkang leres nggih menika Gusti Yesus piyambak. Nggih menika saged beto tiang sanes mengenal dumateng Yesus Kristus ingkang dados juru wilujeng kagem donya menika. Lan ingkang kaping pungkasan, menawi kita sampun gesang dados pepadang, menika ginanipun nggih menika supados tiang sanes menika ngluhuraken asmanipun Rama kita ingkang wonten ing swarga. Menawi kita sampun gesang ingkang sae, gesang ingkang kados dene
ingkang Gusti Yesus sampun ajaraken dumateng kita. Menawi kita menika sampun dados pepadang, pramila Gusti Allah badhe dipun mulyakaken wonten ing pikesangan kita. Menawi wonten tiyang sanes ingkang ningali gesang kita, piyambakipun badhe ngandika, oh bener iki memang putrane Gusti Allah. Ingkang sebalikipun, menawi kita mboten saged dados pepadang, gesang kita kebak ing pepeteng, pramila tiyang sanes menawi ningali gesang kita, piyambakipun badhe ngandika, oh iki dudu putrane Gusti Allah, tapi iki putrane setan. Dados menawi kita saged gesang wonten ing pepadang, kita saged gesangaken pepadangipun Gusti Allah ing pigesangan kita. Pramila Gusti Allah badhe dipun luhuraken wonten ing pigesangan kita dening tiyang sanes. Menawi kita maos wonten ing kitab Matius minangka ayat pungkasan, Matius gangsal ayatipun kaping 16, mekaten dawuhipun Gusti, mangkono uga pepadangmu madangono marang wong, supaya padha nekseni panggaweanmu sing becik. Temah wong-wong mau padha ngluhurake ramamu sing ana ing swarga. Menawi kita sampun paring pepadang, menawi gesang kita sampun nuladanaken gesangipun Gusti Yesus Kristus, lan kita saged madangi tiyang sanes, pramila tiyang sanes badhe nekseni pilih pigesangan kita menika nggih menika pigesangan ingkang becik, lan supados tiyang sanes saged ngluhuraken Gusti Allah. Mekaten ingkang dados piwucal kita ing wekdal menika, supados gesang kita menika mantulaken pepadangipun Gusti Allah lan madangi tiyang sanes ingkang lumampah wonten ing pepeteng. Sumangga kita tutup kanthi pandonga. Gusti Allah Rama kawula ingkang wonten ing swarga, mugi pepadang saking paduka menika saged kawula tampi, lan kawula ugi saged dados pepadang wonten ing pigesangan kawula, lan madangi tiang-tiang sanes ingkang tumuju lumampah wonten ing pepeteng, supados tiang-tiang sanes menika dipun slametaken dening Gusti Allah, lan tiang-tiang ugi saged ngluhuraken asma paduka. Menika ingkang dados panyuwun kawula du Gusti, kawula aturaken kanthi pitados ing dalem asmanipun Sang Kristus. Amin. Mekaten para sedherek anggen kita nyinau dawuh pangandikanipun Gusti Yesus Kristus, kita pepanggihan malih ing sanes wekdal ing piwucal ingkang sanes. Mekaten matur nuwun, Gusti Yesus mberkahi.